Kok iso ya Pak jenengan? Oh, Kok iso? iso lah, iki meng gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Nah, Oh. coba. Oh, menamu lebok nang iki. Apa nih? Tangane sing endi? Apa nggon aku sing tak lebokke. Lho Mbak In, kowe lho Mbak In ki lho. Aku yo ora iso. Arep dileboni Pak Sena lho. Wong kowe kok iin ngapa to aku iki senengane tok lempar-lemparke ora. Ha kan Mbak In wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Ah ngene iki meng ngene iki yo jelas Ki wajar. tangane tak ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jajal Mbak In, lebokno. Apa Kowe nih? lho jajal kuwi lho. Piye wi mau? Ya aja ning kene kok ya ora iso aku ning kene. Latihan sik. Kowe belajar ora sembrono iki. Tak kira ora iso e. Oh iso. Dalang apa-apa iso.